dadine perang Baratayuda Jaya Binangun kuwi arep sida apa ora? Perang Baratayuda Jaya Binangun arep dumadi apa ora? Terus pundi? Perang Baratayuda Jaya Binangun arep dadi apa ora nek mau kok bolak-balik. Nggih mboten ngertos. Kula mboten ngertos Maman. Aja ngapusi kowe. Mboten kula mboten ngertos. Badhe kenampani kula mboten ngertos, badhe dumadi. Menapa malih kula mboten ngertos Maman Prabu Pancala. Iya. Aja ngapusi. Mboten oh ya wis. Wong ora ngerti arep dikapake meneh. Inggih. Sapanjure aku arep takon, kados pundi? Perang Baratayuda Jaya Binangun besok sing menang Pandhawa apa Kurawa? Kados pundi? Sing menang perang Baratayuda Jaya Binangun kuwi Pandhawa apa Kurawa? Nggih boten ngertos wong dereng kelampahan panjenengan kados pundi. Ingkang unggul Pandhawa menapa Kurawa kula mboten ngertos Maman Prabu Pancala. Dadi kowe ora ngerti, mboten ora ngerti ya wis. Nanging saiki aku arep takon karo kowe Kresna. Sejatine wong urip kuwi arep kepiye lan arep ngopo? Ndadosaken kawuningan. Benjang badhe dumadi perang Baratayuda Jaya Binangun wonten Tegal Kurusna badhe kelampan menapa boten menika gumantung menungsane. Gumantung menungsane. Awit Gusti Kang Mlebeng jagat paring dawuh kelawan jalma manungsa supados budidaya sampun ing alam padang kanthi sae setiti lan ngati-ati. Wonten ngalam donya menika wonten cacahipun menika hukum patang perkawis kawan perkawis Paman Prabu Pancala. Dadi ana ing alam donya kuwi ana hukum patang perkara. Inggih. Hukum ingkang angka sepisan menika hukum alam. Iya. Nomor kalih menika hukum adat. Inggih. Nomor 3 menika hukum negara lan ingkang pungkasan inggih menika hukum karma utawi hukum dharma. Ana wedine Kresna wonten upama hukum alam. Kowe wedine kepiye? Hukum alam. Tuladhanipun menika jagat menika kasinungan wonten soroting Sanghyang Pratanggapati lan soroting Bagaskara. Menawi bedung tengangi menika pancinipun panas. Menika saged dipun piradadi. Iso dipiradadi inggih nganggo apa? Upami panas menika ngagem aling-aling utawa ngagem udu. Nganggo aling-aling utawa nganggo udu. Inggih kabeh ora kepanasen. Semada dene wonten dan kami Jawa menika ngagem mantel menapa ngagem payung. Dadi hukum alam iso dipiradadi saged dipun piradadi ya Paman Prabu Pancala. Iya. Sabanjure saklajengipun hukum adat. Hukum adat menika werdinipun menapa Kresna? Upaminipun salah setunggalipun dusun menika badhe nganaken sesaji utawi wilujengan. Dusun menika anggenipun nganaken wilujengan inggih menika kanthi bekakak lembu utawa maesa. Mongko sampun dipun padosi lembu utawi maesa menika boten pinanggih. Menika saged dipun wiradadi caranipun menika kagem contoh kembang bejang menika dipun sikili papat lan dikeki sumu wis unine ing kebo. Oh iya. Lan wonten wujudipun wilujengan kanthi wonten inggih menika tigang petak utawi tigang sapung Jawa.
ayam kampung Jawa menika boten pinanggih menika saged dipun piradati nganggo apa kersa ngagem sawo diblejer putih menika sampun ungelipun tigan bapak iya dadi duit iso diapusi boten niku boten ngapusi duit ning niku adat lan budaya budayanipun tiyang tanah Jawi. Oh iya Kresna sabanjure hukum negara menika langkung gampil anggenipun miradadi contone hukum negara contonipun upaminipun titah menika utawi kawula nandhang kelepatan tumrap negari menika kedah dipun patrami pidana sauger titah kala wau pinter anggenipun wicara lantik panggraitanipun tartamtu wal saking pidana kala wau syukur badhe yen ana kawula sing salah duweni luput ngagem redana utawa arta sabanjure hukum menika dipun tumbas ngagem duit dipuruki duit. Oh dadi hukum negara kuwi iso miradati saged nanging menika gumantung negarinipun menika ingkang sabun saged dipun tumbas hukumipun menika negari ingkang boten jejeg pengadilanipun. Iya sabanjure sak lajengipun hukum ingkang pungkasan menika hukum karma utawi hukum dharma. Lho sawu hukum karma utawi hukum dharma menika wujudipun kodrat mboten saged dipun wiradati. Mesti menika kudu dadi sing gawe bakal ngunduh, sing gawe bakal nganggo, sing nandur bakal ngunduh. Kodrat ora iso diwiradati kuwi saka sampun kersane Gusti. Aduh Kresna. Panjenengan kok malah mupun panjenengan malah mupun paman Prabu Pancala. Aduh Kresna paman Prabu Pandharaka panjenengan kados pundi kok malah mupun. Aduh Kresna bareng aku krungu hukum alam hukum adat lan hukum negara kuwi bisa diwiradati lan sing pungkasan yaiku hukum karma utawa hukum dharma kuwi rasa